Rolling saka ngarep sawanipun Widawati saka Boyolali Kota. Maka Yuni Puspita yo. Gede-gede garwane kurka arah harjo sawati. Iki mu paminta sing ditumpangi 50.000 diaturke sik. Oh, ngoten. Ora ketung siji kenjenipun Pak Tunggak. Iki diaturke gelang alit, Nok. Gelang alit, Mas. Gelang alit. Ali-ali. Ali-ali. Lah iya. Monggo katur kunjuk ingkang paminta ugi sugeng midhangetaken, sugeng pinarak kanthi mardu madhekane pekalih, ya. Lah ya mbek dilayok-layok kowe playana lek ora ngantuk. Eneng dimek rek ora. Lah iya. Maju loro Mas Doni. Nggih, oh. Karo Dik Wah, Lilis. lah iya. Monggo. Iki ya wansine ya wis rada sawetawis karo Mbak Yumu. Iki Mbak Yu padimu. Aku mbok deku, Mas. Ngawur. Aku ki Mbok anake. Desiru. Aku anake. Anake. Mas, Aku ki percaya. aja bocah to, Mas. Bocah edan. Iki bocah. Iya. Bocah Sulaya. Lah iya bocah edan. Nyatane marahi aku wis Sulaya. Lah iya. Ora sing Sulaya ki ora sing marahi. Lah. Sing diwarahi kuwi jan ora nyantol. Gah. Padahal Sulaya berarti. Ketoke cilik ning tuwa. Iki Heeh, aku tua. Heeh. Iya. Lah iya. Loa. Ala ya. Ayo mangga. Membiat mayun eman suarane gending belambiangan nyerap yai nuswantara yen nyuwangi kular gunung wetan segara lar kidul alas angker kang kelimyat belambiangan belambiangan aja nakon susah senang kang disangga tanah enjah gumelaring taman sari nuswantara
sampun pun katuraken